Blong tak. Alah Asik asik. Loh. Hop hop hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, enak banget Mas. Gak kenal arek dingenekne. Awas Bir. Neng ini kayak brimob ah. Ya disiapne lek ngono. Deng deng. Sik. Saya adalah komandan klepon. Bakal dadi kurban. Mula kang mangkono sing pinter lan sing wicaksana. Nadyan Koko Prabu Mandura ku ya pepunden nanging Panakawan Petruk ku ya kawula sing wajib antuk pangayoman. Mula aja nganti klera-kleru Yayi. Ora liwat ngestokake dawuh mbarep kakangku. Arjuna wonten dawuh. Bubarna kang padha gantung sibuk ingsun nedya kondur angedhaton meminta sih nugraning Hyang Agung. Kalamun Cinandra lir Jawa ngecowan kundur angedhaton
udakara taun 90-an no. Piye? Aku wiwit SD nganti SMP iki asring nderekke bapak. Mbah Sukron Swanda saben ngasta pakliran ana laladan grogol kene ya hajate padha ya kuwi bersih desa mung saiki dadi selan ageng. Oh iya, kowe cilik wis aba rene ya. Yen biyen ki piyayi mirsani wayang ki mligi mirsani lan mengamati mencermati lakon era bapak biyen. Ya. Mula saelingku yen jaman biyen ki sindene bapak ki mung 2, 3 ngene wis apik. Iya, ning saiki perkembangane jaman dadine beda, Nduk. Wayang merupakan media yang beraneka untuk memberi hiburan segar kepada para warga masyarakat khususnya wewengkon Grogol. Iya apa? Saiki piyayi mirsani wayang ki niate rena-rena ana sing pancen gatekke lakon, gatekke wejangan, ngrungokne karawitan. Iya, ning ana uga sing kepengin gatekne guyonane pelawak, ana uga sing kepengin gatekke suarane sinden nganti tekan egolane waranggana. Oh wong nonton wayang saiki corake rena-rena niate pirang-pirang. Kaya ngono kuwi. Mula jaman saiki iki yen sinden 5 ngene dianggep sithik, Nduk. Minimal ya 6 kaya bengi iki merga pancen sinden sekarang adalah merupakan bunga pentas yang tidak pernah layu di sepanjang malam. Ya apa? Lan iki ya pancen ya wis trep karo jamane. Jaman saiki wong nyambut gawe iki wis ora leren, Nduk. Butuhake hiburan yen nonton wayang mung disuguhi cerita karo wejangan. Iki mengko ndak malah saya kesel. Mula men ada penyegaran yang gatekke karo kaya apa to ayune sinden. Mula sinden saiki racake mesti nom-nom kaya ngono kuwi. Tuwek sithik umur 55 langsung dipateni ya, Nduk. Kejemen kaya ngono kuwi. Ora paribasane kaya ngono kuwi. Ning upamane sak perangan ageng para ibu-ibu, para bapak-bapak anggenipun mirsani wayang butuhe arepe menikmati kecantikan sinden niku janjane nggih mboten salah. Niku mboten salah. Merga napa? Survei membuktikan embuh Karanganyar Solo, embuh Ponorogo, embuh Jaten, embuh Grogol sawo pisan. Sing jenenge Piyayi Kakung mesti ada ketertarikan untuk melihat kecantikan wanita. Iya toh? Kaya ngono kuwi. Dadi Piyayi Kakung kok nyawang karo sinden, menteleng ngono iki mengko lungguhe karo ibu paneme Pak Lurah nyawang sinden. Bu Lurah aja nesu, pancen kodrate ngono, Bu. Sing jenenge Piyayi Kakung nyawang sinden ayu tek ora tertarik kuwi wajib dipresakne, Nduk. Iya to. Kaya ngono kuwi. Kanggone sing Piyayi Kakung sing nom-nom kuwi ora nom ratu padha wae. Sing sepuhe nyawang sinden ya karo batin. Wah, cara krupuk ya kemremes lho iki ngono kuwi. Iya apa? Kaya ngono kuwi. Lah, mula wayang iki pancen media yang sangat komplit. Iya. Mula dalam rangka ya kuwi tasakuran selan ageng utawi kaprai bersih desa, warga masyarakat ing Grogol Sawo Ponorogo nyawiji dadi siji guyub rukun gotong royong mbangun Grogol. Iya. Dipandhegani karo Bapak Kepala Desa Pak Jalu Prasetyo. Matur nuwun Pak Lurah. Nadyanto nembe menika pinanggih ning kula remen kula marem. Merga pancen piyayine iki alus, Nduk. Yen wayang ya Prabu Puntadewa. Iya, alus lembah manah. Kaya ngono kuwi. Ugi sinengkuyung dening Ketua Panitia Pak Edi Suryono. Mboten kata lumpen seksi wayang pagelaran ing dalu menika Mas Agung sing wis bola-bali koordinasi karo awake dhewe lumantar telepon. Iya, matur nuwun karo Mbah Mudin Nuril Huda ya, Mak. Ingkang dalemipun kangge transit kangge dandan kula sak kanca matur nuwun. Jan daleme ya apik, daleme resik, kamar mandine ya pirang-pirang. Ya, mung emane kamar mandi pirang-pirang ora enek ciduke kabeh. Wis sing goblok iki kowe jaman kemajuan ra ngangge jibur ngono kuwi. Wis enek kerane kok ya. Ana sawere. Sembah nuwun Mbah Mudin, mugi-mugi kalian Ibu panjang yuswa sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Kalian Mbah kami tuwa Sugiarto sing terkenalin sinten Pak? Plegek.
Pak Kamitio Plegek. Nggih, iki bingung aku tak kira plegek. Ayo, Plegek matur nuwun Mbah Wo dan semua kru panitia Selan Agung dipangestoni karo Mbah Haji Saito ugi lan ugi dumateng Bapak Ibu para kiai alim ulama sumrambahipun Pak Camat, Pak Ndan Ramil, Pak Kapolsek lan jajaranipun ingkang sampun kepareng mangestoni pahargyaning ratri menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya, monggo 23 dina tanpa pedhot ya, Mak. Luar biasa panitia. Ora mantra-mantra hajate wong sak desa prasasat kaya hajate wong sak provinsi, Nduk. Ing atase kegiatan kok non-stop nganti 23 dina yen ora piyai grogol pancen piyai sing kompak guyub rukun menyatu dan menggunakan rasa persatuan yang luar biasa mokal bisa mawujud endahe pahargyan kaya bengi iki. Mula tepuk tangan untuk panitia grogol yang tercinta. Ya. Hebat luar biasa. Entek ya pirang-pirang tur tidak swadaya kepada warga masyarakat nggunakake duit desa tambahi donatur dan lain sebagainya. Ya. Wis matur nuwun tanpa upama ya, Mak. Muga-muga ora mung Pak Lurah perangkat lan ugi sumrambahipun masyarakat sedaya kemawon ingkang kepareng rawuh mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan niring sambikala pinaringan wujudipun kanugrahan saking Hyang Agung rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan wujudipun tentrem lahir batin keselamatan donya akhir putra putrinipun dados lari ingkang soleh lan ugi solekah. Allahumma ana bintang tamune sapa sing wis diantu-antu karo piyai kene ya kuwi Cak Percil CS ya gandeng iki wis tengah rolas ayo ndang ditanjakke ya monggo Cak Percil CS kaya biasane wae apa serampatke ya monggo Cak Percil CS pun diantu-antu pun dikangeni kalih piyai grogol mriki katuran pinarak wonten panggungan gabung kalian kanca-kanca Madangkara yo.
Rasa tenan Cak Percil iki. Fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lo lagi metu. Sabar, Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tahu, ora pernah. Niku lare pundi? Sing ngedang lare pundi niku? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lak Wonogiri liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong Lah mangsamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungsa. Apa meneh piyayi Jawa. Kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur nuwun. Tapi lara, bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Pripun? Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman, budaya karo olahraga aja nganti lali. Nggih, nggih. Mula olahraga malam, malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah nggih. Wong kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten. Lah nggih. Napa melih niki teng wilayah mriki, desa mriki. Grogol sawo. Paribasan grogol lara percil sora. Lah iya. Mula ketokno, kasektenmu ketokno. Ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Dong tung nok tung nok tau tau. Yo lho ben seneng Wong ya iki. jenenge niku. Nyenengke wong iso sedekah. Wong kula niku lak Ganjarane gede. Mbah Lurah Jalu niku kanca akrab. Ben taun niku kalih kula. Mandeka. Aku lak wis ana sebab kula niku wong budaya mulai riyen. Dados kula ngeten iki nuwun sewu. Oh. Dados kula mbokile wonten tempat-tempat napa-napa niku. Dados jenengan. Lah, niki Mas Percil Mase kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh, napa melih serampat. Niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan ning trek wis dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tegene daleme Pak Purnomo. Kula pedhot, Bos. Purnomo pedhot. Ngapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sama tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, Iki lak umur gak ana strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. Pernapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho nyapa to? Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbah Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan cik duwe enek ora? Ora neng. Malah ditulisin yang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye? Akhire tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah, gilani. Lah piye? Awakmu kok malah- Lah darurat kok, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi iki tok, acarane sak wulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngoten nggih. Nggih, Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngeten niki. Nggih. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping Nggih. pira? Ibu-ibu ning kono mau, Heeh. aku ora ngopo jak foto. Temason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa iso sakmene kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan to. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali Cak Percil nggih. Aku tukaran pepele. Lah nek wani karo aku maju le rene tak atas. Ayo. Marem sanget. Marem. Napa malah teng kene niki Mbah Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Oh, Oh, masa kanca? Lah, aku ki Ora yang ruange apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki kanca. pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe Grogol. mboten mboten grogol mawon. Mriki wonten 8 dukuhan. Ndi ae. Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu Nggih, kok Pak. iso wapal?
Lah rapal piye anak tulisane iki lho. Ditulis lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca kuwi. Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak kalih Nggih. pandan. Nggih. Iki apane dicor. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin, amin, amin. Nggih, nggih. Ning kono Rencana. tiwas tak enteni lho. Rencana. Ngene iki wis tak enteni dhewe. Ya sementing awake dhewe iki ndonga sapa ngerti sesuk ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atene ngoten lho. Lho, ora percaya sampe. Ora percaya. Wong Percil elek. ganteng napa elek? Elek. Sampeyan aja melok-melok, Bos. Muni elek ngono Barang kok. Ya iso tak sombong. meneng. Aman meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho Ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampeyan. Lek Sik, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak dalange ganteng napa elek? ganteng. Pak dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampeyan. jawab lagi kene lho Mas, sing kono urung mbok takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono maneh sing ngomong ganteng ning kono mau. Ah, rupane kaya kodhok ngono kok iso. Lah cenanan kodhok kuclek ya jane rumah saku. Kok rumah saku ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedayanten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, Lurah sawo. sak Ponorogo. Sa anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku Wonten. wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Pancen DP kabeh. wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan Ya dagelane wayangan. awak dhewe cak Sampeyan percil iki kok ya CS. nek melestarikan kebudayaan kita. Ngeten niki. Ngarum Lagi kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula selentem niki Nggih. niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten Seneng-seneng Mas. bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sing penting aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa. Masa. Sakidin. Oh, sakiten. Iya iya iya. Ning leres sak percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Niku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sindan nggih kedah kompak. Harus Lah, kita adalah cara wong babalan ini satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Sampean sukses aku ya sukses. Lah. Aku ora sukses sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. dadi nak sing duwe robah. Sing isor ya kudu ngimbangi. Nah, nak sing iso robah. Dhuwur gak obah ora keri. Ngono lho. Terus niku pun wis tak tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten bebas. apa? Boleh. Sedanten Boleh, boleh. tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gembreneng kok percil biaya. Ini memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lah ningali kriteria perempuan itu digawe napa Ada diri? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil zaman ini. Pakulitan, pakulitane. Kulit iki saiki di skincare wis nyerem mumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu mbombrot kuwi kok. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah. Ada 4 poin. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah iki lho. Wajah. Itu kalau wajah. Ciri-ciri Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota.
Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah, iya. Iya. Iki lho. Ada yang perut. Perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Perut. Ada Terus? bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. Lah awakmu apa kalau muda? saya laki-laki. kok Ampun jenengan niki khusus Mbah, iki gawe dhewe, Mbah. Khusus apa? Iya, Pak. Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Nggih. Kayak Mbah Ustaz. Mbah Nuril, Ustaz, laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngono anu anu wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Ki- Dadi lek piye? cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul napa? Pun kula ngobrol Pak. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Kok iso Gorontalo? Gorontalo? Gurung diapa-apane wis telatelu. Alah. Jadi Tak aku woket lah, aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman Cak. Wah, niki mboten apa-apa, Cak. Wis bolos. Karo dhewe keluarga. Keluarga. Niki tok Arep jebim ngetes niki. kekompakan Sinden Madangkara? Iya, Boleh. boleh, enggak apa-apa. Boleh, boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tak Tanya kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya, dari? aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tolong aku. Apa? Apamu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong nggih, Dok, nggih? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Adik? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Birgita. Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki tak Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lah apa nek renang saudel tok iki lho kok terus aku. tapi kan mungkin baru pemula, Pak. Jadi Pemula. Oke, pemula oke, 1 oke, meter oke. dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3 D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada cedak. Dadi tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kula nuwun. Bos, iki nih kita. Eh? Iki nih, perlu Kowe THT rada cedak, kita. Sindene sampean kowe THT kita. Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Ah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O nya harus cetha. Ah. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Dua. Iya. Baba. Dua. Lah iki kok sinden iso koyo ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Mama. Dak. Sampeyan kok rumah sakit. Opo terus Mas? Oh, iki kok ngenakane iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahyu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem. Sing kiwa cablen ganti. Sing kiwa. Mau lho, tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takon iki, macar iki. Adik, Dek. Baba. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki kita. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya no. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk, Cahyu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho, Pak. Apik dengkul Gue dolanan jajal takonono. Bar mbok benakno. Dek, Cahyu, namanya siapa cantik? Baba. Urung banter iki mau. Lara, Cok. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene taketne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik, Kak. namanya siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu oh iki lho. Iki lho jenenge Dian Temi ya saiki iki lho jenenge. Dian mbake jenenge Temi lak diteluk Dian Temi. Oh, iki. embek. Dian adik Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka Oh, makanan apa? makanan anu. Lah, Tepo.
Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, medion tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih, Kecap. tepo ya. Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu Doyan itu suka kabeh. semuanya. Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso. enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ki keluargane ora men le. Sik, Pak. Ora tau mangani Pak belas. Ya tak kono. Iki wis sehat ora mungkin kolesterol bocah iki. Hobine apa? Oke, hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok? Ya metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh keluar iya rumah. referensi. Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik. Terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Aja tak serigis tak tapuk Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mun gadah garwan apa dereng? Ha iki lho. Wis sampun gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to ki. Lah jenengan kok malah apal kae sinden iki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Di dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Injih. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut, ngopeni kutut nggih. Burung, Pak. Manuk. Nggih. Injih. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute memer-memer cangkeme. Nuwun sewu Aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu no, Pagupon. Oh, Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Kupon. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula Nggih. nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ha iya. Pancen aku kancane Walid tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Ning kutut kuwi ra kuwatir nadyan manggen ning pagupon, Lah mangane napa? krutu ra apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut iki dolan dhewe dek. Nek gupon-gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Oh, berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Ning nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Iki piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi diketok tenan. Aku du kutut tau bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh, ngoten. Menika Injih. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa nuwun Apa patroli? Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Ceng. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Bang mriki nitih napa? Kula kalih lare-lare. Kalih sinten? Lare-lare wonten lare sekawan niku mriki. Oh, Nggih. alah, Nuwun nggih. sewu paring asma sinten? Dewa sampun dahar. Sampun. Oh, dahare kalih napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Kroto. sami nggih, sami kalih dalange nggih. Nggih, Oh, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih? Anu bos iki desele ning ndi iki bos dipateni bos iki bocah iki. Lah kok omong ae ora Iki mandek-mandek. kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik, Nggih Cak Cel pripun? nggih pi dalem sang putih nuwun sewu. Nggih, anu Dewa jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dua jabung barang ning kono mau yan. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndek.
kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon lho Pak jare. Pedalem saya Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh ya. ada sosisnya, Sosis. terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Patenono le bocah iki le. Sabar. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cak Jel suka sama bakso enggak? Suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya amil loh. Jingan bocah. Ya, wis aja ditutuk nih nang. Nomor niku niki sing pojok-pojok. Ngomong Nggih. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lah iki. Lah Iki. piyayine Iki. alusan, Halus. dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajem. Tajam. Nuwun sewu. Nggih, Mas Percil. Ije. Nggih. Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah kata-kata. tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakane nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula seno. Dinampak-nampake yang sal niki. Boleh. Kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok bener apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki yo TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kok. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larasnya iso. slendro lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, ge. Kuryang manis tambyai. Iya, oke, tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Alah anake sapa? Bojoku ya gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak kok ya, Kekompak. iya, Kari manis. Kuryang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kari manis. Kuryang manis tambyai kula. Ngeten nggih. Coba nggih. Pokoke Pamrong doan. paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten. Manis mriki balik Tambahi. giling. Tambyai giling Gulone gulone ngene. Ya. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing kuna. Alah jajal kendange tung tung deng tak tung tung dang tung tung dang tung tung dang dang dung tak tung ding tung. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing kuna. Dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Kok tangannya mana Pak? Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang kita kekompakan karena Oke, kita kekompakan kamera pada malam lihat. ini. Kamera lihat ke yoga. Weh, madhep rono. Lho ki yogane yo ganteng-ganteng. Oke, lah niku wis Ora, ya kudu pasti. dijoke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas Rono. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Ayo.
kari manis. Sing madhep nanti to? Madhep mriko. Madhep penonton. Hei. Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wek duwek senengamu ki joget ayo wek teng. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. Rono. Ayo. Ya, coba ya. Kari manis, kuryang manis. Weh, aja mbok unyer sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Mas gula iku karo gila-gilo, oke? Mbok unyer sik, coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Raja Mala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yogo-Yogo. Wah, Yogo-Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan. Pimpinan. Pimpinane ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis to? Mbok. Iki wis to? Lah wis diwakili wong loro ya wis pas. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah Velocity mboten? Nggih. Wah nyapa lho ibu-ibu ora. Senengamu jere balaku ora. Ya tidak coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada pergi mawon betul. Ya lek kancaku kudune mbelo aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho bu. Ya mengikuti kemajuan zaman. Lah ora apa-apa nyeneng. Ngene wong to nggih. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis napa kencing manis. Aku sing ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku tak Kari apa. Aku manis, TikToker. kurang manis tambahi gula. Oh iso Ya, iso ya. Kari. Hei. Ngene sik. Eh? Nyapa mbok unyer nih sik. Ora ngene sik lho. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane kene. Kari manis, kurang Kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wo dadi ngene sik. Pak, warna Ngene to? Ngene terus. Hei. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Lagu kok ayo. Kari mah. Oh, alah Iki musuh percil gendeng tenan aku ya, ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne napa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau apa kembaranmu to, Pak? Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, sabar lihat iku tuh sabar. Ngene sik. Kari manis, kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Jarku ngene tuh robana atina. Kurang. Kurang. Manis nambahi gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik tuk tak. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes dong riko mikir sing guna. asik. Alah, kok iso Pripun iki? Bu, saya napa mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, ngambil setunggal. Boleh Putih, kita. pulau manut jenengan, Ayo, manut jenengan. Ger kita. Gini. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Wes dong riko mikir sing guna. Asik. Iki band kita. Dek Cahayu maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa Om? Aku Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa? Nun sewu niki diaturi nembang napa nun sewu Mak Sang. Oh, Manut bebas jenengan. panjenengan ngamur bawasisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi ki Dek, dipasrahne karo paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Masa sing mburi nyidam jemblem lho awas Ini ya. apa sing
langgam-langgam apa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus gubuk aspara. Nggih. Selindro nggih. Nggih. Selindro. Napa Lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Lestari engko. Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, gubuk asmara. Iki ambak ki Sinden Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, saged. Mu Romai Rama, Ramari-mari deh. Mosok lho. Bisa. Bila kamu di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lho. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang ndek. Bener iso aku. Kurang ndek. Bila kamu kurang bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Ketoke apik lho. Iya. Bila kamu di sisihku, hati rasa sahdu. Ya, bisa. Bila kamu. Yo penak lho. Bisa. Bila kamu. Bila kamu Kurang ndek. Bila kamu Pak, kamu KDRT lho nang ngono kuwi. susah perkosaan. Sabar. Gregeten aku. Lagu iki lho selendro iki lho. Selendro. Gubuk asmara. Ya. Ya coba, Pak. Coba pengen roh aku. Jajal sak kebuka separo. Ya, joget sing apik. Dibawani sik. Apa nih? Iki dijajal jogete to, Oh, Bos. Siap. Liwat dang tok detang. Dung ding ding tok dung. Jogete ora ngono kuwi. Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah cilik. Liwat aku kelingan. Gubuk kae. Ya, Mas. Biyen tak goler tung gentak dlong tak dlong dlong. Ya. Sing asik. Ayo. Saya. Oke. Yen liwat. Rada. Oke. Yen liwat aku kelingan. Apa. Maju mundur. Yen liwat mundur. aku keli. Oh, ya. Gila. Tang tut. Ayo. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Ayo. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae. Loh. Yen tak goleren. Anu, Bos. Amit. Napa? Iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke. Mosok nemen aja nemen-nemen. Lah kowe enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Kula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Ayo. Sing enak ngono lho. Iya, Al iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen liwat aku kelingan. Lah yo penakno lho. Heeh. Gubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekatan ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Pripun? Lek nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Sing Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah iki malah iso iki. Iki. Nah, iki pancen demben nih. Kok. Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak. Ngesot. Iki mau sik gaya ning asline joget ya. Jogete sae iki? Kok sanggar bocah iki. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah iya Niki ampun mulai iki. gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yu ngono lho. Ayo coba. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi lho maju rono. Wis sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah koyanan mentok. Kamban. Sithik ae. Oh, ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja ora kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, piye? bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Nah, tangane. Wis ora wis. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki.
Wes pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Ora kurang ya apik wis. Masa samono gak kurang? Kur ngene iki tok Ora. Ya ora gak iso. enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwat aku kelingan. Loh, ndute kak wale. Wale. Ndutmu maju. Tak dendang dut ngono lho. Iya. Tangannya wis bener. Yo, terus lagi. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo, Mas. mosok yo imitasi. Yen liwat aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Kae Heeh, bener iki. Ndak. ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung tung dentak delong tak. Alah. Asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik, Bro. Aduh, enak banget, Mas. Gak kenal arek dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari iki sing sabar. Ora sabar piye anak guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase lho. Sampean Kene sebagai iki. jiwa pendidik. Sing halus. Iki bojone ya melu rene. Yos ben. Bener. Lah tapi klepet dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepet dol kaya kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso alus-alusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Lah kena. Gak kena iki. Lah sing saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Bang aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lah iki didian iki bir kita iki. Tayub ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang Pratonggo. Gubuk asmara. kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepat. Duduk Malaysia. Harimau. Melaya. Yeay.
Paripurna. Tanpa Paripurna pagelaran dalu punika. Urung. Urung. Hei, urung. Matur Makasih Adik. Garapane yo penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho tak. Lek prei melu madang karacak tak. Kok mondol. Kula tak kateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbok kuwates mbok ora paham. Lah ya cek wajahe ketok simetris, terbentuk sempurna. Sempurna. Kaya ndoksin. Ya, dadi niki wonten. Sapa nek to, Pak iki? Niki wonten. Sinten iki tak Ana percaya. sapa iki? Bakul cilok. Duh. Sinden sampean takok iki lho. Sinden nika. Sinden. Lah sinden kon Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kae kaya Serigala sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol nggih to. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek. Leres. Masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong katane Apa niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha maju rono wis kadung kembar untuk tak swodek lho sak. dadane wis padha. Dadane wis padha tak. Padha abang. Jarite yo Nah, padha. aku metu ket awal kon nak mesti ngintili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lalana. Anu, ya tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Nduk. Gawe apa? Seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman probo ki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman iki ngono seniman. Aku ra budek. Ngomong kok cedak kuping. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Yo mulu. Yo nen. Ya endi kon Ya. iso tagak ya Ya, aja iso. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki
Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. Sapa ora? Wis sinden pemudin to jane. Ya ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masalah nuwun sewu para sederek-sederek Oh, sedaya. iya. Iya. Hei, wasit baren. Apa enek sinden nek diklokom ndase. Lah ora pas kok. Pancene sia-sia. Mas Percil ini kali kula ini kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Piye? Ndase imitasi to. Kaya PC. Mas, aku kayak pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Kowe iki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene iki lho. Nah, Nek ngene kaya brimob ah. ya disiapne lek ngono. Deng redeng deng. Renten. Sik. Saya adalah komandan klepon. Platon. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andirono. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbak, sanggule Mbak. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Dia siapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang Sayang. karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. Perhatian. Ya aja nes to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lek luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Tak pelok nek slendro. Nyun tintingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul beda motor. Kok iso mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Iki live streaming lho, Ya ayo. live. Injih, anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Alah wis angel. Maksudnya jenenge madang kara. Dangara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblem gawe ngeprok ndasmu iki jemblem. Sabar bos sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawar slendro saya. Nah, Lah Pak Prabu. Masa? Oh iya. kuwi awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa kuwi larase? Apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas madhep rono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa iki lho. Madhep rono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben omong-omongan karo kancane. Maksudnya iki tugasnya nabuh gender. Nyapa kok ora ngadep rene Tak omong ngobrol karo kancane sebelah. Iki genderi awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Lho, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan liti. Pajangan ya nyiliti sapa? Litiana. Oh, dipanggil nyiliti. Dewi Sukesi. Ngaku Dewi Sukesi. Sama Dok, sama Dok. Litiana Dewi Sukesi. Lah kok ngaku semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan maruku to dhisik. Masa, Mbak? Masa ya Pak yoyok doyan karo awakmu. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalan mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Wis dal Padane Pak Dal Kire. padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru ra duwe gizi. Aku yen ngamuk
bojoku wedi tak candak tak rangkul terus tak mii. Ya mie banyu aqua. Oh, aqua. Oh, dadi mimi banyak aqua. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok mie. Berarti mbok mie. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing pipi apa bojomu? Banyu aqua. Asik. Nami kula niki nyilit. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi tak rangkul cak candak terus tak mie. Mie apa? Mie aqua, Mas. Awakmu ngemi ora? Iya ke apa mie ana. Lho lah aku ya tak mie le. Oh, aduh. Ya, krek tutup urung dibuka barang. Nduk, cayu aja mimik, Nduk. Awakmu kok kelempokan kok masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya Nduk Probok. Kaya Apa kuwi sampean awak apa? dhewe biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hame mau. Wes ku mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Statue. Iso setempet nyentempet Statue matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar yo. Kowe aja ngomong karo Surabaya, Ya kok Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar, Bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku toke cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah kula tak Gendine akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho dhisik iku tukang tunggu kae lho, rumah balon arek kuwi. Masuk aku. Makane anu awake kaya balon. Ya Kamu kok nyepelekno karo Yu Probo? Gila Oh iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira Nduk Cayu. Iki lho kaya Probok lho suarane Sopra kaya ngene iki. Kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sih. Wis ana gerakane apa durung? Oh, urung. Tak batang. Batang. Sopo? Dandan ngene kok celuk batang ngene. Lek rene lho. Mas aku. Kowe iki sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga madangkara lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau Malaya. Kon iso tak? Sopra. Enak sing gurih. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. Harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut sapa jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau toh. Harimau tak cakar dhewe. Ayo. Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. Kowe cangkem. Kita anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Sopra. tak pernah Ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau Malaya. Telono iki lho. iki lho. Ayo juga tepat. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Kowe iki malah keteni kancamu. Pendeleng. Biasane kok dadi macan. Oh gak iso iki sing gak iso. Iki beda. Sing iki iso ya. Sing liyane. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sopra. Kowe sing terusne repe awakmu ya. Hei. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. Awakmu repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Oke. Ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu dokno dek. Setuju. Ngawur kuwi nyapa?
Statue lho. Statue dudu nek ngono. Telan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu. Statue. Radur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki ya pinter, iki pinter. Aku dhisik ya pinter. Lah kok kok goblok. Lah disedot ngono akhirnya kobong. Jajal velocity nih sing iki mau lho. Ayo Bos. coba. Aduh Abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma diinginkan bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Statue jalan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Statue jalan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Becak, iki jenenge apa? Statue. Iki jogete cah telu ya apik. Aku nyala Bu Kesi. Malah kepala, undak lutut kaki, Kepala. Yo ngono. Wong yo iso lho. Kesi Yo iku yo iso. kompak lho. Kompak dengar wong ngono kok Dino disia-sia. lo like TikTok Bukesi iki. Piye? Bakal panci. Duduk kuwi. Liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Kepala. Pancen anu wong lawas, Mas. Ora awas padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi Winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, Nduk Winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Bu. Surabaya Apa jarak. kowe? Kalih. Nyawa. Ya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu ki lho apa? Sing mbok kon koyo ngono lho teko doan masalah percil nggo bakso berana. Kleru. Bakso berane arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet sama ini Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, Oke. ini. Permintaan dari Mbak Pak aja. Mbah Wo. Mbah sama Mas. Mbah Wo sama sini. Bahwo. Mbah Waldo Dek, apa so- mau nggih. Mbah gledek. Iya. Mbah. Kedek. Lah aku Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya. Kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersakne? Lha niki lagu sing niki sing nembang sing di Oh, Lak iya. Mboten Lintang Asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Bener. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren yo. kuwi lho, iso Sing ora? tren. Lah, dari Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekulmu. Sabar nyapa kowe nesu? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Loh, ya ora. Awakmu nek nantang niku wani. Lagune sing kuwi lho sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarani ora update. Sing viral Lagune iku kuwi lho apa? Aduh, Dewa. Lah kuwi lho, judule apa? Judule apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Ayang, Pak. Iso lagune. Loh, iso to. Piye piye. Duh, kene Pak. Ya ya. Iya bener. Duh. Kene apa? Kena telek. Nyanyi lho nyanyi. Rasa mbok ngakoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi tem. Duh, gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuatno Aku sing to. Ben dicontoni karo iki lho. Tem. Aku enggak. Suara lanang tem. Lanang sik. Lanang. Duh dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba Anu betoke. Tak rewangi, tak pateni, lahir tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sora tak ganti. Sabara Nggih. Awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi arek. Yo ki lho tak warai
kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenakane ditekan. Sing penting dalanangan kuwi sempit. Duh. Iya coba. Kowe sampe doe piye to, Cak? Niki lho. Niki lho. Sebari dalanangan iki rada sempit ngoten nganu. Sing penting Delok Jajal. Ayo lah. Ya Pak. Iso Lah diculne. Duh, nek Nah, lanang. Duh, dewa-dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjene. iki lho kene. Pokoke Kuwi urip kaya nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu. Aku duwe ketua iki getun nah. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya sapa? Kowe iki enek ya kene. Ono ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayahi sendiri kok. Ndak. Ayang-ayang. Ayang-ayang sama kamu. Kita berduel, Iya berduel. Iya. Di sini. Oke, sing apa ya? Iya, boleh. Ayo, budal iso. Ayang. Yuk, monggo dados. Mas. Ayang-ayang, kendangane Mas. Tak gelang. Wis sambel kemangai. Kayak ngono aku ora suwe. Keprok. Wis senenganku Dia merusak. nyanyi Rembang Purwodadi apa nyanyi Gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggelang. berat rasane. Wis senenganmu yang Arep merusak. menang kene aja ngrusak. Arep nyanyi. Besok. Ya. Ayo. Oh. Rokok nyawiji hati siji. Tresna pancene tresno kuwi akeh pasukan Arep tumeka katresnan di sini ana wong aku kowe apun katresnan senadyan tunggal rapi sonompo yadulpo yen durung kabisa mringkang kuwasa Yandono rapi soroko bakal tajogo yen durung kabisa mringkang
Jangkrimet tindak trung. Enak lho, Bos. Enak Kompake kaya ngono lho. Ning nggih ngapunten namung gamelan nyel dadi Wong nggih pamain niki komplit. asline garapan musik kok. Mas yo gamelan tapi dimirengke tesih. Nggih. Enak. Nggih. Kula Napa oleh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang klop Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Sing ngombe. cucukne wong cak percil asine Piyayi Banyuwangi Nggih, terane lho. Mbak Probo. Siap, Bos, siap. Pokoknya ning wilayah Ngetan iku Mas Percil iku pun diatasi. Niki apa melih niki? Banyuwangi. Banyuwangi. Sik komandane ki lagi Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nggih. bawani. Bawane tiyang sekawan mawon kersane kekompakane ketika Siap, nggih. membiat mayun paman Suarane Gending belambiangan. samono Latihan ning omah kudune. apa Hani Frozen. Ratu kembang. nyapu kok iso maca kono. nyerambiai nuswan Tara Banyuwangi. Kulon Kulon kenong wetan segara. ya ndak teko lumajang lah Mas. Iya lah. Ngetan iki anu ten Pasuruan. Ketapang. Lor lan kita lalas angker Hang keliwat bel bel apa Belum belambiangan asik belah biangan swara siji swara loro swara telu swara tekek Sawerna. iya yo papat. iya papat ayo kurang dhuwur Kurang dhuwur. Bulan Mas. Wis samono kuwi 3 2 1 Oke ya. Cekak-cekak ya, cekak-cekak. 3 2 1. Aja takon seneng susah. Loh, Mana kaya wong step. kowe kaya susu kaya kuwi lho. Nadamu iki. Kowe datar nadamu. Sini. Aja takon seneng susah hang disangka. Ngono lho kowe. Ya. Oke. Ya. Ayo, wih, sing latihan iki to. Iya. Aku bendino latihan. Lah setahun gak Setahun lho kowe iki. Ora iso. Ayo 3 2 1. Aja takon seneng susah hang disangka. Loh, ndi nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3 2 1. Aja takon seneng susah hang disangka. Loh, nadamu juga oke ngene. Dene niku ya enek modele dunggane ngono. Ngene yo. Ayo, wonten 3 2 1. Aja takon seneng susah hang disangka. Tanah India Tanah India don alon-alon hang penting lakon. melaring Ku meliare Taman Sari Nuswantara belambiangan belambiangan melaring Taman Sari Nuswantara belambiangan belambiangan melaring Taman
Sambel kemang. Iki lho, iyong yong kelopo doyong awak kula loyong iyong yong kelopo doyong awak kula dangdut cepet ulan andung iya rom tuwa saben ulan saben taun asinare Candra Dewi alamat kepilu bayang mendem gadung biakalan woro ulan andung kono padang kono mendem alamat tangis wong lanang ayong yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong ayong yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong sekar gending ejeng kading ketak gendinge wong menek pundhok kelopo yang layu kumiyong kareng samantung yakin sepialono dicira cumiblan alahan bagus dengan suko lepotono menekono kelopo gandine tutup cak Rehana lari kok ayu semenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana lari kok ayu semenan bareng mlaku ring jalanan koyo yo Madangkara Aduh Rehana Isun yo sing kuyang Deleng riko kari sing ana liyane Aduh Rehana Isun yo sing kuyang Deleng riko kari sing ana Kecarum sun sapa semaure bersama Sekar Gadung Madangkara apa dok aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo legiane ati jaluk ulian yo senturut
Rama Kidung Manggala. Kok eneke kancane disebut ganti. Komplit lah Luar biasa kasanah budaya niku tak perkele. Leres. Kita donga kangge warga masyarakat Grogol menapa, Cak, menika. Anu mon, niki mawon. nggih. Kula ndonga namung setunggal. Napa? Sementing masyarakat Grogol miki paringi sehat. Amin. Amin. Sehat, rezekine lancar, barokah, Mbah Lurah nggih sehat janipun. Amin. Perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbah Lurah. Piye? Kula nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten menika. Enek Sing ngomong bonus. sapa? Sopir-sopir. Kowe iki aja akhir ngomong Mesti ae. bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. Betul. Betul. Kula manut jenengan. Mas Percil niku lembet tok pancen. Ubet kula. Napa-napa sing penting wayangan penting niku nggih. Nggih, wonten wayangan. Mbak Prabu menapa donga kagem Dongane. Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Nggih. Selanjutnya Mbak Hello Kitty, monggo. Kok Hello Kitty piye? Nyili Oh, nyili. Sapi. Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. Lah nyapa, Lho? Lah nyapa? Lah wis mbok anu kabeh lho. Mas. Paling gak yo punya omongan Ditongane apa lah. ibu-ibunya semakin cantik. Dongane. Ibu-ibunya skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak dolan ning nggone siman. Nyapol. Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon Mak Cange. Nggih, terima kasih Cak Perja Nggih, CS Mbak monggo Prabu ndherekaken, panjenenganipun ndherekaken. ingkang ngregengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun Nggih, pangapunten pangapunten. ingkang ageng. Nggih, sembah nuwun sanget. Men balikke rasa menika wonten pamundhut saking kadang-kadang Saking sinten anu Sencaki lan ugi moderator. Posisimu piye to ora? Kowe iki aku arep lungguh lho. Melangkah yo Aku melangkah. wis gak banyol. Iya. Batang. Ini tanggal pinten malih Mas Cange? Tanggal pirone? Masa takon tanggal kuwi lho. Awake dhewe sesuk ya libur. Kudune ning Klaten wis tak panjeri 17 kena ilang malah. Kena yo. Batal nyapa to Bos. Lah, kowe tak WA. Iya. WA aku. Nggih. Saking Pak Joko Warsito, Mbak Lia ngersakaken kinanti sandung, Mbak, slendro Wis tak menyuro, tuku, Mbak. apa tak tuku lawang lho sing anu. Ayo. Mangga diaturake, nggih. Monggo Bapak Joko Warsito pamundhut panjenengan. Karya
nuwun mati uko sing duka gumelun meneng yatan penting kawan sagung jasan nanging sanget hangi kepi sang reksikane putra ngantos saking wiyati